Atur posisi. Kok. Awas. Ayo, jombo. Awas, aja mbombo engko suwek. Out. Goyang. Awas. Ambekan dhisik. Ditata napase ya. Terus dicandhak celengane. Yen wis metu barongan tanpa celengan, ibarat sayur tanpa garam. Ayo. Bila kamu mongso ngelak mik masalah. Lah sing dene ayu-ayu ngombe diglogok koyo arepe drep. Pakai sedotan dong sayang. Astagfirullahaladzim. Koyo arepe mantun. Wah, yo lewes jokot barengan ke numpak celengan. Aja mung bojomu. Ayo numpak kulit kuwi lek pengen keri lho kowe.
Ketut niki sisan. Nek wis mbarong, nek wis nyeleng ngidul sithik ning ndi Kediri ya. Mae anak gidok ya. Kondange nek wis rampokan ya. Jarane kudu metu rampokane barengan sing gawedhi-gedhi mangap-mangap kae terus lek mangap ditotok sirahe mak cecok ngono dadi. Tangane daplang mripate malih yo Mai bersama Yuli ninggal katresnan Yawa tangane daplang mripate malih atur jarak tangane daplang mripate malih opake apa ngendo layang koro lho iki original Matiin Kediri Raya layang koro Indonesia nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora krasa oh enak ya Dek Masya lumrah mayang koro